pasti lagu wajib pokoknya ya. Nggih. Pak sinten to sing teko Pak Untung nggih? Sik kali jenengan Pak sinten to? Pak Gito. Pak Gito nenggo sekedap nggih napa sak sampunipun Pak Puji Pak Gito ingkang majeng. Melambaikan tangan. Pak Gito. Iya, monggo. Dapundi Mbak Ayu Mbak Titin dapundi wonten guntur Pak katingaren tindak wae ora nopatapi dewekan apa ora wedi timbang nganggur make kula kancane tenane Pak aklarasan Mas alias Gabatullah belanjane kata rada kapotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi milih Pak ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pahing oing-oing lawan rondo ngangonku ora patek-patek ning Semarang Mas tuku gelang nopo anting-anting Josu malang ya ben rondo dijamin komplit. Kempling tenan we. Lumayan Pak. Sesarengan kalian Janu Music. Asik. Sugeng rawuh selamat datang buat yang baru saja hadir monggo. Dapundi Mbak Ayu badhe tindak pundi tindak katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur make kula kancane tenan iku aklarasan Mas alias Gabatul rata kapotan iya ngeburun Mas enggal-enggal ngerencangi tekan ngomah make kulo pijeti neng kesel tak pijet Mas ampun ku jiwa kula rondo panyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pahing awing-awing rawan rondo kanggoku ora patek-patek ning Semarang Mas tuku gelang nopo anting-anting Joso malang natian rondo dijamin komplit. Komplit tenan nggih. Wah, tenan ya, Pak. Matur suwun menika kalih. Sampun Pak Adiman. Sampun sah niki lho, Pak. Sampun sah.